Ajakan nyontak bang taringan kong dari Sunda Marainan ayo apa ya Bu? Kirim salam singkatan kanggo wong salam dharma sing sayang najan atuh ning panggonan nang batin iringan najan atuh ning mata nang pareng ning hati sun janji bakal setia ngenteni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salame masih kurang kompak ya Bu. Sampun ngantuk napa dereng? Angger durung jawab salame Ustadz Bodrek. Mangke tak dongakaken sing jawab salame nyong muga-muga dipun paringana berkah rezekine kathah. Sing meneng bae muga-muga engko dang ngising sikile ketekuk Allahumma amin. Balik maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli alaihi. Sing ora jawab aja ngarep-ngarep syafaat. Balik maning. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib ila ajali qaribin fa asaddaqa wa aqum minas salihin. Salawatan disit sing kompak ya Bu. Sing kompak nih panggih andoli syafaat. Allahumma sholli. Ayo sing jero masjid. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Iya, coba meneng Mbak ya Mas, nang pengen krungu suarane wong kana. Balik maning. Allahum li ala Muhammad ya Rabb li alaihi wa wong duwe kuping aja budek aja tuli sembahyang berjamaah aja tinggal aja kari tong-tong eyek anak kentong gage eling arep ngaji jare setan engko dingin. Untung bae anak jago kuku luruk
untung bae awak bodo ana sing muruk. Sholawatan Bu aja mendelik bae nyong wedi nemen yo. Allahumma sholli ya Rabb. Sebagai awal kula mau sholawat dengan harapan nyong sing maca rika sing melu-melu besok oleh syafaat. Allahumma cuma punten wong pilang payung desa dusun Dharma nggih nyong miki maca sholawat kayong rada wedi nemen. Si bisane wedi wong desa dusun Dharma jejak sholawatan bisane raine pada merengut angker kaya kuburan ya. Seneng sholawatan apa mboten Bu? Angger seneng sholawatan, sholawatannya karo senyum, tanda cinta mahabbah dumateng Kanjeng. Aja pendelak-pendelik kaya ulah dumungpan matok kenyang. Ana maning sing raine merenganga kaya ulah kobra ya ana. Kuwi ndan sing gurung keduman jajan dan ya Bu ya. Coba nyontak nembang tarlingan wong disolawati rika kurang bersahabat. Nacakan nyontak nembang tarlingan wong dusun Dharma raine kaya ngapa ya Bu? Kirim salam sing kadoan kanggo wong salam Dharma sing tersayang najan adoh ning panggonan nanging batin iringan najan adoh ning mata nanging parek ning ati sun janji bakal setia ngenteni barang-barang dulu masih sepayung. Daning barang tarlingan kompak nemen. Berarti wong kene senenge tarlingan. Meneh mangebunan meneh. Sing mau ana sing mejinge bareng nyong laka ya. Aduh. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asra. Sapane wong maca selawat siji mangka Gusti Allah panengahi 10 rahmat. Mulane lu guna rika maca selawat ya intine sing badhe awake sampean, lamun ora maca selawat ya sing rugi awake sampean. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Amma ba'd, masyayikhinal kiram, para alim ulama, para kiai, para ustad, para sepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng kangge Bapak Kyai Haji Usman, Bapak Kyai Haji Fathur Ridwan ingkang tansah kula mulyaken, Kang Ustad Haji Nur Hadi, Kang Ustad Haji Amrullah, muga-muga beliau paringana berkah sehat panjang umur Allahumma. Wabil khusus dumateng kangge Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Bapak Asun, Bapak Tarno, juga ketua panitia sing laka gajiye, laka bayarane tapi ndeanake batine Allahumma. Nggih menika Kang Ustad Andi, jare sapa panitia ke batine? Ya tetung dewek kok. Batine apa sih panitia? Badi mumet, badi kesel, badi dirasani, badi dipaido ya. Nggak sing paling penting panitia badi mangan gratis karo nyong. Ditulis ning proposal buku sing gede, anggaran konsumsi makan kiai 500.000, padahal nyong mangane sapiring tok Bu. Sing rayang-raya ya panitia kabeh ngono. Ora apa-apa ngarane barokah ngundang kiai ya Bu. Mulane nyong sampean kabeh aja dadi wong balung-balung laka daginge ditulung-tulung ya kudu ana elinge. Saiki nyong pantakon Bu, sing galang dana, sing luru duit niku sinten Bu? Pani. Sing nyiapaken sarana dan prasarana ya niku kerja keras pani. Sampean jagong, ana banyu putih, ana nyunungan, ana jaburan, ana kletikane ya niku sing nyediakaken pani. Mulane aja dadi wong balung-balung laka daginge ditulung-tulung ya kudu ana elinge. Sebagai wujud penghormatan kita kepada panitia, mari kita doakan panitia. Siap ya Bu ndongakna panitia? Wong pengajian gal dina udan, bahkan nyong pan mangkat udan gede barang anjuk mene terang benerang. Berarti panitia agamane tua ya Bu.
Darana sing ngomongnya lagi sore kas balang nak katok ning gendeng dadi ora udan. Cara apa intine tahu usaha tapi tetep njaluke karo Gusti. Ya mbung ngadekna sepatu sing penting karo maca donga. Monggo sesarengan dongakna panitia. Ora kur ketuane tok, Pak Ustadz Andi, wong panitia macem akeh nemen, Bu. Anak ketuane, wakile, sekretarisnya, bendaharane, bahkan seluruh anggota dan seksi-seksine. Anak panitia sing bagian kopat kapi tribu dewek tok ya ana. Anak panitia sing sungkana nemen kur longak-longok tok ya ana. Anak panitia sing isina nemen kur lodap-lodop kaya umbel beana, Bu. Kayak pokoknya sing gemoyo kakun dengan kue. Tapi yang ora pilih kasih sedaya panitia pengajian Rajaban dalu niki busing kopat kapit, busing longak-longok, busing lodap-lodop. Pokoknya panitia tak dongakna muga-muga paringana barokah. Barokah ing dalam nyambut gawene, barokah ing dalam usahane, barokah ing dalam umure, sampai barokah ing dalam keturunane. Sampai anak putu buyut canggawereng udeg-udeg gantung siwure ranjang bodole pitung turunane. Amina ya robbal. Tepuk tangan untuk saudara panitia. Oke, sing ora tepuk tangan berarti balung-balung laka daginge ditulung-tulung laka elinge. Allahumma laka elinge Allahumma amin. Ngajine ngantuk deh ya. Aduh. Bapak Lurah ataupun wau sing mewakili atas nama Bapak Lurah, Bapak Lurah laka berarti diwakilna ya, Bu. Sing arane wakil berarti awak karo siki laka ndase ya. Lurah lagi umroh sih, ini ndongaken kok umroh ya supados dadi kelaksana kemudian digawe gampang Allahumma. Lan ibadah imrohe dipun tampi dening Gusti. Terkhusus wabil khusus dumateng kangge Bapak Ustadz Abdul Fatik ingkang sampun ngubungi kula dari sini ke Grinting perjalanan 3 jam, Bu. Lamun nganggo mobil. Angger brangkang ya 5 dina. Ya. Aduh nemen sih. Nyong desane arane Grinting, Kecamatan Bulakamba, Kabupaten Brebes. Ngomongnya ngapak jelekatak medok kayak piye. Ning kene paham apa ora ya? Ya paham bora bongane ngundang nyong ya. Aja maning diundang ning kene wingi ning Wonosobo, Cikarang, Kampung Baru, Jakarta Utara sampai Kebayoran Lama 90% saya memakai bahasa Jawa. Ana maning wingi diundang ning daerah Sunda tepatnya ning daerah Negla, Losari Sunda, Banjarharjo, Brebes ya Sunda. Nyong plek nganggone bahasa Jawa. Ibu-ibu wong Sunda ora terima ngacung, Pak Ustadz tenyaho. Nyong ngomong, nyong ya pada bae tenyaho. Wong Jawa kongkon ngomong Sunda ya nyong ora bisa. Di sini bahasanya Sunda, nyong ngomong ola pita. Ya. Tapi ini kayaknya jare berapa persen kebanyakan dari Brebes, ana sing Songko, ana sing aparane Losari, ana sing Klampok. Jadi ngomongnya rada paham gitu nggih. Ya Allah. Terkhusus wabil khusus dumateng kangge Bapak Haji Syakur Ridho ingkang tansah kula mulyaken, juga para donatur dari luar Grinting, dari luar Darussalam, dari luar Desa Salam Dharma, khususnya sing lagi kerja ning luar negeri, butaning Taiwan, buning Hong Kong, buning Korea, sing wis menyisikan sebagian hartane, muga-muga pring tali tugel pucuke ora lindunyane yakin besok ketemu ning akhirate. Sederek tukang sound system sing mau laka sing hormati melasi nemen yakin. Laka ya ngonong tukang sound system yang saya hormati laka ya. Laka padahal arep mikir dipateni lubar ya Kang ya. Melasi nemen sing mau dadi tak hormati nyong lah. Tukang sound system yang saya hormati, muga-muga engko sekiki hari pengajian nganggone peci. Muga-muga berkah ya Kang ya sound system nggih. Dadi anggere diundang ning pengajian aja larang-larang. Judule lengak lentik go lenganan, oli satitik kanggo langganan. Dadi ana banyak sikile kuning, kerasa kepenak engko sekiki ngundang maning. Qari'ah kita ingkang wau sampun melantutan ayat-ayat suci Al-Qur'an, Nyai Ratu Akhiyah Azzahra
sing suarane melengking kayak asem daplangan ya Bu. Apik nemen nyong rongokna live streaminge suara bal-balan bisa kayak bokong gede. Apik nemen yakin Bu. Barang nyong mene disambut artis pantura sing lagi viral Mbak Siti Aliyah. Loma nemen Bu. Bisa donga banyu wudu be diwae 1.000. Nah. Kur donga pan wudu tok nyong nyong tak apa loh. Nyong pan ngajung beli pantes. Duite miki kayong atusan ya Mas ya. Kowe tebeken bisa donga banyu wudu. Angger donga kematian, donga kena wong tua, donga salat ndean 500.000 ndean. Wonge loman nemen yakin Bu, kaya kowe wonge putih bersih, ayu, anggun, cantik, mempesona. Tapi maaf Mbak, nyong ora bakal tergoda. Karena apa? Bojone nyong be ayu kaya Luna Maya Bu. Nah. Ayong kemuyune ngecek nemen yakin. Guru-guru bojone nyong ya Mas. Bojone nyong ke ayu, seksi walaupun berbobot 85 kilogram. Ana sing ngomong gendut otot yambuh wong demen tembelek katone coklat ya. Wis sedaya kemawon para jamaah, para hadirin, para hadirat, mbuh sing gering, mbuh sing gembrot, mbuh sing prawan ting-ting, mbuh sing rupane pipine wis pada peot, gede cilik nom lan tua, kabeh bae sing prawan, sing bujang, sing rangda, sing budak, sadayana ingkang tansah kula hormati. Ibu, Bapak, angger diundang jawab dalem tandane sampene si urip. Nah. Diblingahan del nyong ceritane wingi ana wong mati Pak Ustad. Kebeneran sing mati wadon. Sawise ndongakna nyong jagung ngiringan nggo mbuktikaken sing nyakseni yake. Nyong takon karo sing mati, "Bu, bisa nirika mati dingin sih? Ke anake cilik-cilik sapa sing pan ngopeni?" Yakin meneng bae ora jawab. Mulane rika dundang jawab tandane esi urip. Balik maning, Ibu, Bapak. Wong kene kudune diweden-wedeni ge. Barang muni sing ora jawab, kok darani mati sih, dadine nyong jawab. Ibu, Bapak ingkang tansah kula mulyakaken, nyong ora bisa mbayangen napa. Saenggane pengajian lakasing teka, kira-kira nyong panyeramai siapa? Apakah pantas yang terhormat para kursi-kursi, ya, para layos-layos, bunga-bunga, salon-salon yang saya muliakan? Lang bisa nih pengajian jalan, anak pengunjungnya, anak mau balik. Cacak anak kiai ini, anak mau balik. Kemudian laka pengunjungnya, nyong ngomong dewekan, darani wong edan nyara-nyara. Mulane man lam yaskurin nas, lam yaskurillah. Sapane wong ora gelem berterima kasih bersyukur karo manungsa, berarti ora syukur karo Gusti. Lah wujud syukure nyong maring sampean kabeh sing hadir walaupun jagongnya kayong tak delengna mejek-mejek ora karuan, kudung-kudung ya pada mencong, malah kaya ana sing slonjor kaya wong pan lairan. Ora apa-apa, pantak donga kena kabeh sebagai wujud syukure nyong maring sampean wong salam dharma. Siap Ibu Bapak pandidongakaken? Siap. Mulai. Tangane dangkat toh. Wong kene dejak ngaji angel-angel nemen yakin. Dengane kiai ini gering-gering nemen. Nami kita waya Bapak siap, jare menene siap pandidongakena. Mulai. Nyong ilang. Daning tangane gegembaya kaya petinju. Long pandongan nang tangane kudune didangkat. Ndonga maknane penyuwunan, penjalukan. Kapan wong jaluk berarti tandane butuh. Rika butuh selamat, butuh rahmat, butuh rezeki, butuh berkah, butuh saking Gusti. Laning konyong donga rika tangane dangkat karo jawab amin. Sapane wong didonga kena meneng bae orang jawab amin. Berarti wong sing sombong. Siap? Tangane dangkat. Gusti kula dongakaken kabeh bae masyarakat desa salam dharma. Engko dingin. Dongane guru nganjuk ki drongokna dingin. Kabeh bae walaupun ngunjungin anak getuk cokot pinggire, ngajine ngantuk lalen kosin jeblok batire ya tak dongakena. Walaupun ngunjungine kaya ning masjid-masjid musola-musola gedang kluthuk dipangan codot, ngajine ngantuk enak-enakan karo sendean tembok. Ya tak dongakena.
Sing penting hari ngunjungi aja sampai manuk serintil notoli pari, manuk perkutut cucuke dawa. Hari ngunjungi dempes umpetaning buri dan supaya ngentut aja ketara. Kabeh wong salam dharma sing hadir ya Allah muga-muga paringana barokah. Sing dadi petani muga-muga barokah hasil panene. Sing dadi pedagang muga-muga laris dagangane. Sing dadi pegawai pejabat semuanya muga-muga naik pangkate munggah gajine. Sing lagi pada meteng muga-muga besok gampang lairane. Sing teka meneh gawa penyakit watuk-watuk ya Allah muga-muga ilang watuke. Sing lagi pada kenang pilek-pilek muga-muga ilang pilege. Sing lagi pada greges masuk angin muga-muga ilang angine. Sing lagi pada lara boyok muga-muga ilang daning boyok. Sing lara boyok muga-muga ilang larane kailang boyoke. Lho kok ngomong sing lara ndas ilang ndase ngono. Balik maning ora kanggo sing lara boyok muga-muga ilang larane. Kabeh paringana berkah slamet dunya lan akhir. Amina ya robbal. Yes, pengen sehat apa mboten Ibu? Bapak pengen sehat, Pak? Ayong tak cawang-cawang antara lanange karo wadone sing ngunjungi akeh wadone ya, Bu. Berarti wong kene akeh randane ndeyan. Ndeyan kan ndeyan. Mulane monggo tak dongakna. Ibu-ibu nggawa pulpen apa mboten? Bapak-bapak pulpene digawa. Digawa, ari digawa dicatet tanda jak lalen ya. Bismillahirrahmanirrahim. Doa agar supaya melu-melu awake sehat. Allahumma lakalo yang anane beras. Muga-muga laka wong mriyang anane wong waras. Itu ngainda supaya awake sehat. Wis to bulaka loyang bulaka beras yang penting terakhirannya muga-muga laka wong mriyang anane wong diwaca sadina ping 3 kaya wong minum obat insyaallah sehat. Allahumma. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyaken sedherek pembawa acara wow sinten ya MC-ne pundi? Oh lunga ingkang sangat bijaksana matur suwun muga-muga nggih MC-ne paringana berkah. Allahumma. Shalawat salam mugi katur dumateng Kanjeng Nabi ingkang kula ajeng-ajeng syafaatipun benjang teng yaumil akhir. Sing nomor 3 Ibu Bapak niki pengajian jame terus jam 10:30 luwih satitik. Biasanya umumnya kayaknya pengajian kayak ki pragat selesai jam pinten Bu Pak? Jam 2. Ayong suwe teman. Panoli sapira ya. Aduh. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyaken kalah ngileng narikan dhisit angger kayong wis padha ngantuk ya tak tinggal lunga. Ya. Lah niki pengajian dalam rangka rajaban atau peringatan Isra Mi'raj. Sing arane peringatan niku berarti pengeling-eling. Nah, Isra Mi'raj niku peristiwa Kanjeng Nabi waktu tanggal 27 Rajab. Isra dilakokaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram kota Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina ing dalem wayah bengi nganggo kendaraan sing jenenge buruk. Buruk niku maknane kilat trelep. Dadi kecepatannya kayak trelep langsung anjop. Lah Kanjeng Nabi bisa, wong Kanjeng Nabi manusia bisa sebab Kanjeng Nabi orang mlaku dhewek. Ana sing jalanaken, sinten sing jalanaken Gusti Mi'raj diunggahnane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Aqsa Palestina munggah ning langit 1 nyampe ning langit 7 nyampe ning Sidratul Muntaha munajat kali Allah angsal perintah salat sing 5. Berarti pengajian Rajaban termasuk pengajian ulang tahun perintah salat 5 waktu sadina sewengi ana ping 5. Apa baik ngarane peringatan berarti pengeling-eling. Monggo diitung 5 waktu anda jak lalen. Subuh, duhur, asar, maghrib,
Kayak sing ora ngitung berarti ora tau sembayang. Balik kemaning subuh, duhur, asar, maghrib. Sing ngitung ya gurung tentu nglakoni. Kadang-kadang onong waktu duhur ya diundur. Waktu asar si jalan-jalan ning pasar. Waktu maghrib wis ngantuk matane arip. Waktu isya kas kerja boyok kelara gletak ning klasa. Wayahe ning waktu subuh ora iya ora wayahe ning waktu subuh ora iya ora. Ning masjid ngaku kabeh ya. Mulane jakaya tanduran kangkung tukulening wayar dengkon sembayang ora kiyeng alasan dase puyeng lara weteng kaken reka temenduh wong salam dharma. Mulane ari kapuk-kapuk pas mabure ning awang-awang ayo rakyat pada lekas nglakonana salat jam. Amben-amben kayu nangka masih mending kayu jati. Ben-ben paningenteni apa ayo pada sembayang tobat pung-pung durung. Jawab. Dani meneng bae. Ki anggere nyong tarlingan, nyong tangane ngonong, Bu. Sampeyan jawabe ngoten. Enak kok ngiringane nyong jawabe dem jarene. Balik maning. Buntut curut buntut tenjaran kolang kaling saiki langka. Kudu nurut perintah pangeran elingan urip teng alam dunya. Kaya wong mriyang gerem-gerem blinggenah. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyaken, salat niku ibadah sing paling spesial, Bu. Salat niku ibadah sing paling istimewa. Sejen karo ibadah-ibadah liyane. Sikenang apa contoh Gusti Allah niku ngongkon nyong kongkon haji. Cukup dititipaken lewat malaikat Jibril sing tugase nyampehna wahyu maring Kanjeng Nabi disampaikan maring umate. Bahasane wong dititipaken lah. Gusti Allah ngongkon zakat, ya dititipena. Kongkon sedekah, kongkon puasa, ya dititipaken. Barang pan ngongkon salat, Kanjeng Nabi diundang langsung ngadep karo Gusti lewat peristiwa sing Isra Mi'raj. Berarti penting napa mboten Bu salat? Penting. Wong salam dharma paning pasar. Krungu tanggane, Bu, sampean paning pasar nggih. Kon pan titip, ya nyong pan titip. Si titip apa? Por-porane wong titip, Bu. Punten. Lawuan, jajanan, jangan asem, mirong tempe, sambel, pokoke barang sing biasa. Wani dititipaken. Tapi lamun barang sing istimewa kayak gelang, kalung, emas, intan, permata. Yakin Bu, ora bakal dititipena. Rikan ndase mumet be jabane berangkang mangkat dewek tuku temenan. Karena apa sing pan dituku barang istimewa. Bojone nyong Bu, ceritane wingi ki kendekar-kendekar bae, klambrak-klambruk bae. Mumet lah bahasane wong ngomong. Dadi nyong ngomong, ki anggere korong dina maning mari, masa iki tuku gelang. Ning toko mah barange suke Bu, jenggelek dandan. Dadi nyong kaget wis mari Bu. Wis koyone diklothoki kabeh mana Bu. Dari miki wiki jare mumet ndase lara. Ora kita wis mari. Jare bapak tuku gelang. Barang muni pantoko kena gelang dadake waras. Kas tuku gelang baso kringete akeh mlayu-mlayu dadi marine. Sok kali apa gara-gara sing pan dituku barang istimewa.
Salat niku ibadah sing ora kena diwakilaken, ora kena ditunda, ora kena ditinggal selagi nyong esiana nyawane ning badan. Contoh Bu, jenengan pan pada sedekah wong ana acara pengajian rajaban ning musala Darus apa miki masjid apa ya? Oh, kiyene anjuk mana ya? Motuli Mas, tak cukup dingin. Aduh, ya Allah. Arane Masjid Darussalam ya. Ya. Ana wong pan sedekah ning Masjid Darussalam. Apa maneh sing lagi pada kerja ning luar negeri ya, Kang? Ana sing Korea, Jepang, Taiwan. Ora bisa langsung ujug-ujug balik wong lagi kerja. Nyong sedekahe tak titipena. Oli apa ora Bu? Sedekah iki titip. Oli, sampean keding lagi ning pasar, nyong kesel pan sedekah marani panitia langsung beli bisa. Ke nyong titip lah, titip maring tanggane. Sedekah nyong titip nanggo pengajian rajaban ning musala Darussalam. Oli Bu, oli. Tapi apakah oli ana Pak Ustad paring marani masjid? Pak Ustad badhe tindak pundi? Nyong pan ngimami jamaah salat maghrib. Nyong titip po maghribe ke nyong 50.000. Wong nyong lagi repot. Nyong maghribe titip wong nyong lagi repot temen ke nyong mecingi duit 50. Oli apa ora Bu? Malaikat jawab, olah pita. Nah, angger sembayang kena dititip penamas. Nyong gali gina titip 50.000 wani yakin. Wong nyong bengine kesel. Subuhe ketak titip 100 be wani. Ya subuhe nyong titip penamana. Nah, tapi kan boten saged. Ibadah sing ora kena diwakilaken nggih salat. Lah, salat niku ibadah sing paling istimewa. Karena apa, Bu? Salat niku ibadah penebus dosa-dosa cilik, dosa-dosa harian. Rika kas nglakoni dosa subuh. Duhure sembayang, dosane burilang. Duhur nglakoni dosa maning, asar sembayang, dosane diampura. Asar nglakoni dosa maning marane manungsa dengan wong apane panggonane wong salah. Barang nglakoni dosa maning maghrib sembayang. Dosane ilang. Alhamdulillah 5 waktu ora ketinggalan. Barang mati dosane satitik. Cukup ditahlili karo tangga batur sedulur. Bur dosane hancur oleh ampunan sing Gusti. Dosa ora tau dihapus sembayang arang-arangan. Guna wong sembayang sadina kongkone ping 5, sembayang kaya wong arisan saminggu sapisan. Ning kene talaka ya, Bu. Ya laka nyong ora tau ning kene ya beli weruh. Ana maning sembayange sadina ping 2 kaya obat flu, arane mixagrip, isya karo maghrib. Ana maning sing 1 tahun sapisan ping 2 arane Islam tapi mereke waljina. Sembayange pendak badah sawal badah haji sing hukume sunah. Waljina sawal haji hukume sunah. Ning kene talaka. Nyong beli weruh ya mbuh. Dilengeta kudungan pecinan sarungan ora jaminan. Wong kadang-kadang ana ngonong mendung-mendung ngepepari segate pedadine loyang. Wong kudungan pecinan kaya santri kadang-kadang ora sem. Tuku salam kanggo jangan iku lawe sega. Ngaku Islam kok ora sembahyang. Sembahyang pisan pendak badah. Laka ya ning kene ya Bu ya. Nyong ora weruh ya mbuh. Mulane gunane rajaban peringatan sebagai pengeling-eling bahwasanya wajib dalam keadaan bagaimanapun sampean kongkon wajib salat Bu. Selagi esiana nyawane. Rika kongkon haji bagi yang mampu. Sing ora mampu ora usah haji, wong ora mampu. Leres napa mboten, Bu? Wong pan haji pan primen, nyong lagi lemah teles lemah ketiga, ati ngrentes kayaknya modale wis langka. Dagangan ya blek utak sontong, dagangane pragat malah duwite. Sawah ya sawah mbapuk, sawe ambah utange tambah numpuk. Nyambet gawe anak bola-bola putih, pengantin anyar njaluke tapi dilawani nyambet gawe panas peri maksa be ora sugi-sugi. Gunung Slamet nggo pacaran ndas momet mikiri tanduran, regane ora karuan, akhire nyong semende ngarepe lawang tetangisan karo sing lanang, nembange tarlingan. Kemis manis cuma kliwon
tanggal bulan 14 sore nangis ngadepi pawon sokalepan ngliwet keder laka berase Allahumma daning amin. Paling liwet keder laka berase ning masjid Allahumma amin. Rika ngaji aja ngantuk, Bu. Rika ngaji ngantuk karo Ustaz Bodrak beli kalap temenan yakin. Orang andel ketak tembangi. Mau melu-melu terakhirannya. Pantes di sawang tualan nom pada ngaji ala pada sikiles lonjor gigi nyende jebule matane ngantuk matane. Ustaz cing ceramah krungu sing omah suarane ala suwa manuk platuk maburengitan wong ngantuk raine kaya. Sing ngomong setan kening masjid wae. Nyong ora bantah enak. Karena jangan ngantuk ya, Bu. Ngaji kedokar-kedokar tinggal lunga lah. Aduh, enggak tak ileng jam dingin kayak ngapa. Travel, urunane selawe bu ning maju travel nemen. Kira ileng jam bae. Ya nyong ileng jam soten bu, ke jawane nyong jame anyar kas tuku ning Yogya Mall ya. Orang mau nih pamer, Rika gelangnya anyar, ndas ora gatel be dikukur-kukur ngono. Tangganya ngomong, kenang apa sih yuk? Ndase gatel mbak, dan ini tangannya mendhuwur bae. Gatel ngono-ngono, gatel kayak gini ngono-ngono. Jebule pamer gelangnya gede-gede. Tuh mana kas toko kena kalung, dining lanangnya ana bandule. Kalungnya toko ning jaba bu. Esuk-esuk dadake nyapu dalan lomba. Anda wong pada weruh. Sadurung ana wong takon pirang gram yo kalunge nyapune beli mandek-mandek bu. Mulane pengumuman bapak-bapak wong salam dharma pengin bojone kenteng nyapu toko kena kalung bandule sing gede. Ngono kok ngaldina nyapu bagaimana wae. Tapi sing lucu wong wadon ya Bang, kalung bandule samono bae dipamer-pamerna. Wong bapak-bapak bandule gede-gede bae dumetna ya Pak ya. Bandul kalung mereka guyo-guyo ora ngerti kan. Aduh jagong maning kesel. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyaken pangapuran ingkang kathah niki gaya dakwah Ustaz Bodrak kados niki Bu. Sebab nyong rasan ceramah lempengan dak kaguyonane wong pada ngantuk nyong ditinggal lunga. Nah, dening pada melayu kita ora lah simpan ngantuknya jenggelek ora sida. Lah nek tulung ngajine ajangan ngaji niku penting Kang. Ngaji ngatur jiwa, ngaji dandani ati, ngaji madhep karo kiai, ngaji sing mangap siji. Nyong sing ngomong, Rika sing ngrungokaken barane ngaji. Lah ngaji engko balik oleh Daneng meneng bahas sing jawab sak glinding miki ilmu bener. Balik maning. Ngaji balik oleh ilmu singkatane angel yen durung ketemu. Tapi yen wis ketemu gampang. Mulane sejatine wong urip pengen uripe gampang kudu duwe pengen oli ilmu kudune ngaji. Wong urip iku dijawab bakale mat. Lah cengkok kaca. Bakale iki wis ditembangi dale cengkok bakale mati. Sedep lho kan bakale mati. Iki kaya kowe ya, Kang. Ki rekamane kok diputer Kang rongokna dhewek gemuyu temenan. Lo ngana senine kudune enak wong nembang sholawatan laka senine umpamane sholawatan. Salatullah, salamullah ala toha. Rasulillah, salatullah, salamullah ala yasin. Habibillah, balangi sendal deh. Ora dosa. Mung kayang kurang sedep. Contoh wong adzan. Aya wingi Kang, nek tembe balik umroh, tepate ning Masjid Nabawi Madinah.
Adzan dikasih sentuhan seni enak nemen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enak napa mboten, Bu? Cacak adane lempengan kaya miki. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Lah kasih marani. Wong ana wong adzan digelik-gelikna hayya 'alas shalah. Adzan digelik-gelikna didawak-dawakna maksudnya ndak wong krungu pada mangkat jamaah. Digawe adzan digelik-gelikna pelaka wong mangkat apa maning adane cendhek. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Lah kasih marani temenan yakin. Mulane dali seni anda sedep ya. Ayo balik maning. Wong urip iku bakale ora gelem ngaji bakale. Ana sing ngomong mati miki. Rugi ning dunya wong salam dharma ora dadi apa, rugi akhirat bakal seng, rugi akhirat bakal seng. Salawatan disit ya Rasul ya diwalka ya uhailal judiwal. Nah, mulane hidup perlu perjuangan, Bu. Jenengan pengen manjing swarga, ya kudu perlu perjuangan. Perlu ngrasa kena rasane wong puasa, rekasa, wong sembahyang, wong ngaji, ya rekasa. Leres napa mboten? Mulane aduh gua tak eling jam dingin. Oh jam 12. Kenyong biasanya anggar ngaji paling 1 jam, Bu. Anggar luwih melune lemburan. Sampun ngantuk napa dereng Ibu? Mboten ngantuk temenanan? Ya wis anggar mboten ngantuk tak lanjut tentang masalah sholat. Ngerajaban kan berhubungan dengan sholat. Jadi nyong ya ceramah tentang sholat. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyaken, nyong kongkon haji ora mampu, yang kok hajine ora usah dilakoni ndisi tahun kiye, bukan sukuke tahun ngarep mampu, ora usah haji ora dosa. Nyong kongkon zakat lah, zakat ta sing dunyane luwe-luwe, nyong nggo mangan pas-pasan ora wajib zakat. Kongkon puasa ya kayak kue, Bu. Barang tengah perjalanan wetenge lara aja dipaksa. Dibatalaken membahayakan kesehatan. Engko nyaure lu barbada puasane ditunda oleh Bu wong ora mampu. Tapi perkara salat punten Bu. Mampu mbu ora. Lagi mumet mbu lagi sehat, lagi utange akeh mbu lak utange, lagi melarat mbu lagi sugih. Selagi isiana nyawane tetep wajib ora kuat ngadeg kongkone jagung, beli kuat jagung kongkone gleleng. Gleleng beli kuat nganggo isyarat mata karo ati, kedip-kedip karo kerentek. Nganggo isyarat mata karo ati beli bisa berarti kudu disembayangi. Lah iya berarti tandane wis mat. Weh salat, Bu. Ora bakal bisa ditinggalaken. Nyong lagi mumet Pak Ustaz ora oleh kenang banyu, tayamum nganggone lebu. Oleh wong ngaji kudu ngerti prangasane banyu wudu nganggo banyu, nganggo awu be oleh. Sementing awu sing suci, wong nyong lagi halangan. Tata carane anak nggih wonten. Mulane wong kudune ngaji endah supaya Ibu, Bapak ingkang tansah kula mulyaken. Apa sih manfaatnya salat? Endah nyong supaya sampean kabeh ngerti. Dadi anggere wis ngerti manfaatnya salat, kegunaane salat, nglakonane kenteng. Leres napa mboten, Bu? Sampean dagangan dilawani mangkat subuh-subuh. Arip-arip ngantuk-ngantuk di pasar. Karena apa, Bu? Sampai ngerti dagangannya oli bati, oli duit, kena nggo tuku pirang-pirang. Dagangannya semangat napa mboten? Semangat. Terutama wong-wong sing desa ning kene. Kerja maring luar negeri ning kana, Bu. Kerja laka istirahat. Istirahat paling pirang jam pirang ora wong yang duwe kakak kipar sing kerjane ning New Zealand, Bu.
Sa istirahat sadina paling 4 jam. Kesel-kesel dilakoni karena pengen nuli duit akeh. Semangat kerjane. Leres napa mboten? Ri kapan nglakoni sembayang orang ngerti manfaat kegunaane. Ya kempyang. Mulane kudu ngerti apa sih manfaat sembayang. Siji penebus dosa-dosa harian. Sing nomor siji. Sing nomor loro salat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Inna sholata tanha anil fahsya wal mungkar. Jadi wong harus lakoni sembayang atine tenang, pikirane bombongan. Ora bakal jengkelan, ugalan, sewotan, dugalan. Wong harus sering tinggal salat Bu, pikirane ngruwal. Tanggane tuku kulkas, atine melu panas. Tanggane tuku parabola, rika tukune Paramek. Tanggane tuku motor Jupiter MX, rika tukune bodrak. Ndak saya mau medewek. Tersiksa dengan perasaannya sendiri, ketenangan batin tidak diperoleh. Jadi sholat niku bisa nenangna batine sampean kabeh. Kemudian sholat manfaatnya untuk mendekatkan diri dumateng Gusti. Hubungan sing paling perek seorang hamba kepada Sang Pencipta melalui sholat. Makanya wong sapa sing perek karo Gusti Allah, wong Gusti Allah punya 99 maha kaya, maha bijaksana, maha kuat. Panjaluk apa? Wong perek. Saora-orane rika perek panitia, beremukan kok keduman temenan. Rika perek karo panitia. Perek karo lurahe, ya BLT sering keduman. Wong ado ya ora. Lah rika perek karo Gusti Allah jos nemen uripe. Alhamdulillah. Lah cara tepat untuk mendekatkan diri dumateng Gusti Allah dengan cara salat. Fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Sapane wong sering eling karo Gusti Allah, suatu saat rika butuh pitulungan Gusti Allah panulungi. Mung kadang-kadang wong kualik Bu, diundang Gusti Allah ora mangkat, barang lagi mumet undang-undang Gusti Allah bae. Nyong ceritane weruh Bu, ana wong mriyang, nyong niliki batire nyong arane mriyang tak tiliki. Nyong jagong Pak Ustadz, jagongan bocah kowe undang-undang Gusti Allah sajam tak detung 300 sana. Undang-undangnya priben adu-aduan ngomong. Astagfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, ngaruara saking larane. Kowe kan berarti undang-undang Gusti Allah baik. Jadi tak teplak kempole. Wis meneng Mas, aja undang-undang Gusti Allah baik. Si kenang apa tat? Wong lagi waras diundang ora tau mangkat. Barang mriyang undang-undang Gusti Allah bae, kualik napa mboten, Bu? Ana maning sing lucu maning, Bu. Arep kon sembayang jamaah jawabe penak nemen. Kok nyong tanggung. Tanggung paham beling kene, Bu. Tanggung ke nyong nyambet gawene sadelat maning gurung pragat ngari sacuil bahasa kene bahasa Brebese tanggung. Paham beli, Bu? Iya. Kok kon sembayang jawabe tanggung maning, sembayang maning jawabe tanggung. Barang mriyang, Bu. Cekik-cekik. Astagfirullah. Subhanallah, Ustadz kongkon donga kena, ngomongnya ngonong, tanggunglah delat maning. Ulane aja sampai nemoni sing kaya kue, pupungnya si waras gentayangan, ning salam dharma, diundang mangkat, Gusti Allah bombong, alhamdulillah. Mulane ana pepatah Bu, salam saking abagya kula sanjangnya kados niki, perbaiki sholatmu maka Allah akan memperbaiki hidupmu. Nah, jadi harus sholatnya disiplin, bisa jaga 5 waktu, insya Allah uripe bakal kepenak. Allahumma. Lah di antaranya pun sholat niku kangge supaya nyong dadi wong sing mulia. Karena apa? Sembayang sampean kabeh angger jamaah sawaktu ganjarane 17 derajat. Leres napa mboten? Angger dhewekan oli siji. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisa bangi wa isrina darajah. Sembayang jamaah luwih utama daripada sembayang dewek-dewek kacek 17 derajat. Cukoli siji apa oli 17, Bu? Angger oli 17 gelem mangkat jamaah. Kerep-kerep sedakep masa bodoh sing ngarep bunjengking mbok kemerep, sing penting nyong ngintil mantep, bener sah akeh diterimane daripada sembayang dewek-dewek. Wong nyong Bu, ngrasaken ceritane diundang ning Tegal. Acara bar duhur. Barang balik, nyong ora keduman jamaah asar, wong wis 4:30 ya Bu. Gelem ora gelem nyong sembayang ning omah. Gangguanake nemen Bu, yakin. Sing mau ora kae iki Pak Ustadz, Allahu Akbar. Barang rakaat kedua, kali gane ana wong ngamen, crake-creke nyong dugal nemen yakin Bu.
Nembange kaya wong aleman, pantese sing ngamen dan wonge rangdan dan ya. Nembange ngono, Bu. Najan demeni segunung Semeru kula beli sanggup yen arep diwayu. Nyong ngomong jero atine, pan diwayu pan ora kudu urusane nyong. Nek lagi sembayang ditembangi, nyong maca Fatihah keder, Bu. Pantak batal nawis 4:30, ora dibatalnya ya dugal, kala-kala nyong mandek kok. Greg ngenteni penganten lunga, pengamen lunga, kok nyong tak bantasna salate. Barang wis mandek salagu, nek natapan lunga, ganti judul, Bu. Kulang kuling tibang longan. Nyong dugal men disepatani kulang kuling tibang longan, perasane nyong lagi turu. Aduh, kala-kala nyong wis meneng bae, barang wis meneng bae pengamen meneng, bocah nyong sing cilik, Bu, guru ngartir ganeng berah. Wong ngarane lare ya, bisane darane lare kan gurunganana lare. Dadi darane lare, guru ngartir ganeng beras marani. Ngoro-goro nyong, apa ana wong ngamen kena sembayang jaluki duit. Nyong meneng bae, upami tak lanjut. Allahu Akbar. Barang sujud wis jenggelek ngono, bocah nyong mlayu. Nek gena mlayu ning jaba, marani kamar gorek-gorek dompete nyong, Bu. Nyong jagong duduk di antara dua sujud karo ndonga, ya Allah sing dijukut ajatusan. Lo kene cerak-cerik kaya kowe ben pan 100. Nyong deg-degan, Bu. Dompet tak deseni atus-atusan ya temen balik ceramah, barang jenggelek ya tangi maning, Bu. Bocah ngere-ngere duit atusan. Wah, nyong mencolot tak rebut ya. Beli penting nyong ke beli kelingan nyong lagi sembahyang ora eling. Nyong jagong, ya Allah. Dan ini kayak dia karo jagong karo nangis. Eman-eman Gusti, sok kali atusan. Aduh, sembayang lubar, beli genah. Ke sembayang ning omah, Bu, sembayang ning omah sing bisa. Sing ora bisa pangapurane Pak, kur jorok-jorokan tok. Ceritane pan sembayang jamaah. Udan gede, Bu. Jadi ibune protes, Pak. Aja sembayang maghrib jamaah dingin. Kenapa sih tralepe gede-gede, banjiran. Terus sembayangnya ngendi, Bu? Sembayangnya ning omah. Wong jari ustadz loro be dijak jamaah, bapaknya ngomong, makanya nyong beli bisa ngimami. Ibunya ngomong, wis pokoke modal Fatihah bae. Lah kok sawisal Fatihah apa, Bu? Macane surat Al-Ikhlas sing kepenak. Bapaknya ngomong, oh berarti ana surat sing ora ikhlas. Ngerti ngaji sih ya. Ibune kemuyu bae surat Al-Ikhlas pakai surat Kuluhu. Kari-kari tahlilan nginti lebene luru berkat. Lah kita nyong bisa ora takon-takon maning Allahu Akbar. Rakaat pertama Al-Fatihah karo Kuluhu lulus, Bu. Lah ka barang rakaat kedua ora sempet takon, bapaknya keder meneng bae. Plonga-plongo, ibune keder karo mrutuk, "Papa ajang ganjar wong urip-uripan." Lah wong sembayang meneng suwe temen aripan ruku ya ruku, aripan sujud ya sujud. Beli berua bapaknya ki nyong pan maca apa maning bisane kuru kue-kue tok. Ala kali ibu nak tur beli kuat tuh dehem. Barang dehem bapaknya kaget karo nglinguk, terus takon, "Kulo humane ngole, Bu?" Sembayangnya lubar. Aduh, sembayang takon kulo humane ngole. Ya oli, mbok ora usah takon jare ibune. Terus sembayangnya priben? Ya lubar. Sembayang nglinguk karo takon. Weh, Bu, mulane sembayang paling enak jamaah. Wis pokoke ringko sana sing imame depora-poro anak imame kari ngintil bae alhamdulillah. Mulane mangga sedulur ayo pada salat duhur sanajana ora kaur nganggur, sanajana mangane nempur, sanajana mangane bubur besok mati bakal di. Ning kene ana wong mati ora dikubur, Pak, Bu. Laka, umpamane ngono. Panitia nganakna pengajian, wingi udan bae barang pengajian sukses ora udan. Panitia cerdas, ngodang mati cantol nang gendeng nggo kenang-kenangan. Ora bisa. Karena apa Gusti Allah beda, Bu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha saking lemah khalaqnakum wis gawe sapa Allah kum ing kula sampean kabeh wa fiha lan ing dalem jerone lemah
nu'idukum bakal balekaken sapa Allah kum ing kula sampean kabeh. Jasad asal mula diciptakan dari tanah, urip dhuwure tanah, mati balik maning dadi tanah. Mulane bathuk tempel naning tanah, saksi sing nomor 1. Mulane hebat sapira, pentola sapira, pol-polane mentuk mati jadi durung. Lana caceng ceng golongane manungsa ana 4. A, B, C, D. Ana pira Pak, Bu? 4. A, B, C. Golongan A umur 1 tahun, kosi umur 30 tahun, Kang. Kowe golongane SK AKB. Lagi ayu-ayune, lagi atos-atose, lagi asik-asike, lagi akas-akase. 30 tahun mendhuwur, kosi 50 wis masuk golongan B. Wis batuk-batuk, boyoke lara, beleken beser, boyoke bengkok. Ngangger wis 50 tahun mendhuwur, masuk golongan C. Aduh, ambekane cengap-cengap, mangane cincang-cincing, nguyuhe crat-cret, Bu. Kok masuk golongan D 70 mendhuwur, dedek duduk durugi. Mulane pan ngandalna pari kang ora sembayang. Aja sampai keduhung ning mburi nangis barang ning kuburan. Isun siarep tulung-tulung ning sapa sebab ora kuat siksane ning alam kuburku. Wong salam dharma. Jawab. Dalem. Balik mana? Angger tundang wong salam dharma jawabe dalem. Langkot terakhir nyong tangane ngonong Pak Bu. Nanuna anunam nyong tangane ngonong sampean jawab tobat. Ayo ya. Ngomong tobatnya kayak wong pan mati lah. Dadi engko sembayangnya kenteng. Lah nyong tundang meneh kongkon ngelingin nak ya. Pan sewot pan beli. Nyong ngomongnya berdasarkan Quran karo hadis ora sakarepe dhewe ana dalile ana dasare. Ayo, angger engko tundang wong salam dharma jawabe. Ya engko terakhirane nyong tangane ngonong jawabe. Tobaté sing apik kono. Tobat. Tak ya. Nah iki disoting, engko sotingane dibuka ning YouTube. Isun siarep tulung-tulung ning sapa sebab ora kuat siksane ning alam kuburku. Wong salam dharma kaya-kaya banyong penurip maning toli panyembah sujud ibadah maring Gusti Allah. Nanuna anunang. Ya nyong bisa nih gemuyu Pak Ustaz. Oh ngomong tobat nang pantasnya nangis beli. Gemuyune ngakak-ngakak. Ya nyong melu gemuyu. Lo kan sampein gemuyu nyong nangis ngonong ya normal. Tapi ora apa-apa muga-muga tobat cangkeme, engko suwe-suwe tobat atine, engko suwe-suwe maning tobat perbuatane. Wong kudune mipil, sing guru nglakoni salat mudah-mudahan ngintil sakrip mbape lumayan, bersih-bersih ndasa karo sikile kan lumayan. Kok selek suwe, silakan 3, silakan 4, silakan 5. Sing wis 5, tambahan ana sunahe. Wajib niku modale, sunah niku batine. Endah supaya ana batine tunggu nambal dosa. Silakan mana silakan ake, sedekahe, zakate, hajine kecanda kabeh. Syukur-syukur rukun Islam 5 dilakoni. 1 syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji. Jadi muslim sing sempurna, agama dicekel kanthi rukun Islam, agamane kuat ora bakal goyah. Tapi anggar salah siji rukun Islam ditinggal, nyekel rada geyang-geyang, contoh haji guru mampu, si bisa nyekel agama ora ucul. Puasa ditinggal, wong lagi wetenge larang kok nyawure lu barbate, ya isi bisa nyekel. Zakat wong isi melarat ora wajib zakat, ya isi bisa nyekel agama. Tapi lamun salat wis desotna bling lakoni punten Bu. Ki jenenge tak desotna, ora mungkin jempol ki siji bisa nyekel agama. Runtuh. Mulane as-shalatu imaduddin, salat niku adalah tiang agama. Sing ngarani tiang berarti saka.
Hebat kaya ngapa bangunan kue, semegah apapun bangunan kue, semewah apapun bangunan kue, lamun lakasakane ambrek masa wurunga. Leres napa mboten? Mulane pentola kaya ngapa wong urip, sugih kaya ngapa, hebat kaya ngapa, angger wis tinggal salat urip lakaregane, uripe sia-sia. Paham napa mboten, Bu? Mulane melalui salat kiye, monggo sampean kabeh 5 waktu aja ketinggalan. Perbaiki salatmu, maka Allah akan memperbaiki hidupmu. Kemudian salat itu adalah amalan sing besok ditakok nandingin ning dina kiamat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Dadi ning dina kiamat amalan sing diitung dhisit ke sembayang iri kandingin, Bu. Hajine, zakate, puasane kok keri. Angger salate beres, pepek jipek beres kerwas pentol jipol 5 waktu ora ketinggalan, amalan liyane danggep beres. Tapi lamun salate rusak, amalan liyane danggep rusak. Mulane salat niku ibadah sing paling istimewa. Salat niku ibadah sing paling spesial. Dengan momentum yang paling luar biasa, Isra Mi'raj niki lingkungan wong dusun Pilang Payung khususnya desa Salam Dharma, khususnya lingkungan Masjid Darussalam, para pengurusnya lingkungan kabeh juga para donatur luar negeri, muga-muga aja sampai tinggal sholat. Allahumma suki sawa suki mobil, besok mati tunggangane, harta benda orang ngintil, sing ngintil amal sak dikentongi diadani, dasar ndablek iku wong bakal cilak, dikentongi diadani, dasare wong rada budeg. Dawuh Nabi sekabeh umat Islam aja tinggal salat siksane berat besok ning alam. Mulane dikakratakan dulu duit mboning luar negeri mboning dalam negeri kabeh tulung aja sampai tinggal salat. Gedeg-gedeg dunya kok siklalen karo sembayange, rugi uripe, luwi-luwi besok ning akhirate. Mulane dadi wong urip aja mung udag-udag bathi, mending ibadah kudu sing ati-ati, sebab bathi bagen pirang-pirang peti, sekabe bathi beli bakal digawa. Dandan mobil umume yang nganggo alat, wong memangan manis asin jare ilat, sapa wonge bakale oli kualat, bonggan urip beli gelem nglakoni. Nyitak bata ora kudu milih tanggal, gawe sumur kudu katoning pantese, salat ibadah pama aja sok ditinggal, sebab umur ora weruning watese waktune. Jawabe salaman. Ora sih tak cerdas. Mulane mangga sedulur ayo pada salat maghrib sanajana matane arif, sanajana ora duwe duit, salat iku hukume. Mangga sedulur ayo pada sholat isya ngelingan jakate arep rusak. Mangga sedulur ayo pada sholat asar ngelingan panase padang maksar supaya besok aja kes. Mangga sedulur ayo pada sholat subuh sanajana lakasing weruh supaya dosane rapuh, benjang peja malaikat mungkar nakir bakal rawuh. Duh wong Salam Dharma
Aja sampai nyawang gunung katone subung, nyawang segara ombak-ombak, kanati sun rasa keduhung, lagi urip ora gagian nglakoni salat sembayang, susu kapiran ngadang-adang tengaranjang ora konangan. Allahumma daning amin. Genatang-atang tengaranjang ora konangan. Allahumma jadi gak ora krungu apa piye. Aduh. Orang dean, kayak kandadean wong kene ndase lagi pada mumet dean. Mulane pati-pati ngundang Ustaz Bodrak, kan nambahnya wong sing ndas pada lara ya, Bu. Muga-muga waras kabeh. Allahumma man amila minkum su'an bijalati summa taba mim ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Nyong wis ngomong sajam luwih ya Bu, wis pansakara tengah jam. Dadi nyong ora kepenak nemen wis bengi mbok request pada kesel jagung sing sore. Kula nggih sami Bu, pas perjalanan Wonosobo sikil nekuk. Loro-lorone 12 jam perjalanan. Kas Wonosobo Bu, lanjut ning bumi Jawa, daerah Jejuk. Kas bumi Jawa mencolot langsung menes nang makat sing omah tengah 5 Bu. Ki nganjuk ning omah pan subuh. Dadi nyong miki jagung bae soten karena sikile lara. Daripada nyong ngadeg mau ngedeprek ditonton Rika kan ngisi-ngisina. Dadi nyong jagung ngangklik-ngangklik kaya pan sunat mani. Si bisanya kayak wedat pantes anggar kiai Mas, ke ngarep mejane bener miki kena ngaling-ngaling dengkul. Anggar mejane ngiringan kayak kiye, kari ngundang dukun sunate. Mene pada mecingi mangibunan mene. Wis kayak kowe nyong akalen jagung gemuyu bae Bu. Kursi jagungnya lemen Bu. Nyong mene blesak mene, nyong mene maning blesak mene. Iki kursine siapa ya? Nyong sendean pada kejedak aslinya ana bantale, mung bantale ka ora gawa mene ya. Tapi nyong orang ngece, orang ngina malah tak dongaken muga-muga kiye kursi karo sing duwe kursi besok manjing swarga. Disili oleh sih nggo pengajian ya Pak. Orang mungkin Masjid Darussalam ka duwe kursi kaya kiye nggo apa. Ora nyilining tanggane. Mulane ki kursi pantak balik nggo kenang-kenangan. Jagungi kangelan ya. Wis ora apa-apa, alhamdulillah. Pokoknya wong urip sing penting bongbongan ya Bu ya. Terus syukur karo Gusti. Dari apa ya kula selagi isena nyawane, isena bekane, syukur wajib karo Gusti Allah. Karena apa Bu? Lamun sampean wis mati pantulung-tulungan jaluke karo sapa. Najana protes, wahai malaikat Israel, tolong suwunaken karo Gusti Allah. Nyong aja mati dingin. Ke nyong ana celengan 20 juta. Ngokon ya kan namanya nyong aja mati kongkoan matine. Malaikat jawab, olah pita. Malaikat ora doyan duit. Malaikat ora doyan sega. Wayahe mati ya mati. Mulane sing isih pada urip syukur senajana usahane bangkrut, ble duit, dagange lagi rugi. Gampang kena goleti maning. Tapi lamun umur wis selaka ora bisa. Seneng ya Bu urip ning alam dunya nggih? Lamun ora seneng urip ning alam dunya, mana balik ning alam kubur. Nyong isih seneng, mulane seneng wujud syukur rika maring Gusti Allah. Gunakaken peparingan nikmat sing Gusti Allah kongkon nyembah ibadah maring Gusti. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah Allah menciptakan jin dan manusia ora nanalia kejaba kongkon nyembah ibadah maring Gusti. Sing terakhir Bu, nyong pangapura mbokan tata bahasane nyong ora sopan iki kula nyuwun pangapura. Lah niki sing badhe doa sinten panitia? Oh kula sekalian mboten sesepuh mriki. Oh ya wis, donga ya Bu ya. Monggo mudah-mudahan dongane dikabul Allahumma. Sapane wong kumpul ana wong 40 pada bae dongane wali siji. Ke sampeyan akeh lamun tak kumpulaken dean ana wong 5000 dalah sing durung mene ya Bu ya. Dongane pirang-pirang wali. Monggo donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina habibina syafiina karimina tuhrina wa maulana Muhammad. Salim radhiyallahu ta'ala kulli sahabati ala rasulillahi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi na'amah wa yukafiu majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim sultanik. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Ali jamil mu'minina wal mu'minat
wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana yassir lana umurana. Allahumma ja'al Indonesia baladan aminan mutmainan wa sa'ira biladil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qshif ana minal bala'i wal waba'i wal amrati wal fitani ma la yakshifu ghairuk. Allahumma salimna wal muslimin wa afina bil mu'minin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sing terakhir melu-melu nyong. Bismillahirrahmanirrahim. Doa wangsalan. Udan barat payungan kelaras. Senajan melarat sing penting waras. Bubur sum-sum campur dudu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.